Ya ndasku ra ketok. Iya ora dengkluk-dengklukno. Kuwi wis ono iki ndak didengkluk-dengklukne. Bene. Aku arep ngupil. Gilane. Abe Artise sak arep ngudut. Ngono wi, obor-obor congor. lek ngupil wi mau piye arepan? Urung sida. Lah ya ngupil lho. Ora usah sik no, enggak fokus saya nanti megang tripod. Ya rasa mau nganu lho. Karo depno nelayan kono. Asik ya. Asik kok. Delon, ora depno nelayan kan kena karo ngupil nang. Apa ngupil kamerane depno irung. Kalau guys, pemandangannya apik kan kae. Iki Apik. Kayak kapal tongkange budal kae. kapal tongkang. Hmm. Sing kene enggak patek gede-gede nemen ya, akeh sing perahu. Iki oke ikut. cah Indonesia rono. Aja ngupil ra. Engko piles lak Ora. gatel. Wis Sawah aduh. dulu sorpet ringin lho iki. Kaya bos mau nganu lho.